Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرين وقالوا إنا بكل كافرون kafirin apa kafirin kan mesti kafirin ya bener ya nganggo Eropa sih inna ya inna ngamane tansibul isma wa tarfal khabar mulane kafirun ora kafirin. Falamma ja'ahum mongko semangsane wis nekani hum ing ahlu Makkah. Kemarin kan mereka menuntut mbok ya dikirim utusan kok aku tak melu. Mestine karo digawane sisan bukti-bukti ya. Arep melu tur arep iman jarene ngono. Temenan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah untuk menjadi utusan. Ya, setelah vakum lama kemarin setelah Nabi Isa diangkat kan vakum lama ndak ada utusan. Wis mulai mandan keterusake Kanjeng Nabi diutus. Ya sebenarnya atas permintaan mereka. Ya. Apa al-haqu hak maksudnya sapa? Muhammadun rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min indina saking ngersane ingsun. Allah menghendaki Kanjeng Nabi diutus. Ya, maune juga atas permintaan mereka ingin apa jenenge ngomongke di fayaqulu Rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Mereka meminta dikirim seorang utusan. Mereka akan mengikuti dan akan beriman juga. Temenan basa dikirim. Qalu mongko padha ngucap sapa ahli Makkah. Wong intine mereka menuntut umpama sudah dituruti pun mereka ingin apalagi. Tujuannya ini ingin mempersulit saja. Ya. Jane kepengine sebebas-bebase pokoke urip ora ana aturan-aturan ujare. Mulane ketika wis diutus Kanjeng Nabi qalu mongko padha ngucap sapa ahli Mekah, ngucape ngene. Patut-patute ya. Biyen Nabi Musa diutus ben dadak digawane apa? Bukti kerasulane ana mukjizat astane bisa metu putih ana teken barang ya mereka menuntut seperti itu juga akhirnya laula utia mbok nggih diparingi sapa Kanjeng Nabi Muhammad maksud al-haq iku laula utia mbok nggih diparingi sapa al-haq mau yaiku Kanjeng Nabi halla utia mbok nggih diparingi sapa al-haq iku Kanjeng Nabi diparingi mislama ing sepadane barang utia kang diparingi sapa Musa Nabi Musa mbok nggih diwai mukjizat sisan kaya Nabi Musa mbiyen lho bayane minal ayati nyatane pira-pira bukti kerasulane maksudnya. Contoh kaya Nabi Musa mbiyen kalyadi kaya asta al-baydha kang putih ya. Ana ale berarti al-baydha'i ya. Ora ana ale ya baydha awong baydha ana ale dadi mun syarif al-baydha'i sing putih.
Nabi Musa dulu tangannya bisa menjadi secara gini gampangannya kayak senter ngono ya. Kayak senter. Wala asolan teken. Kanjeng Nabi Musa duwe teken sing kena ngombelah laut dadi jalan tol lah gampangane. Wa ghairihima karena mukjizatnya Nabi Musa enggak cuma dua itu. Ya, banyak. Wa ghairihima lan liyane yad lan asa. Awil kitabi atau kitab. Artine mbok nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diparingi juga kitab sing langsung dadi siji ra usah setitik-setitik sesuai kebutuhan ra usah ngono kepengine ngono. Jumlatan hale gemblengan wahidatan kang siji. Gemblengan itu jumlah lah. Jumlah sudah bahasa Indonesia. Ya. Jadi satu kumpulan ndak terpisah-pisah Kanjeng Nabi. Kita kan di wahine atau dituruni wahyune tuh setitik-setitik sesuai dengan kebutuhan, sesuai dengan kasus kejadian-kejadian biasanya. Lah Nabi Musa kan langsung gemblengan dari siji kitab Taurat. Ya Nabi Isa juga Injil langsung dari siji. Kepengine ngono. Jane intine ngangel-ngangel lah. Ya ketone ta iya. Mbok nggih. Nggih bukti nek niki bener-bener utusan jenengan mbok nggih diparingi mukjizat kaya Nabi Musa niku lho. Nggih. Nek paring kitab ya ora usah nicil tuk sithik-sithik sisan dadi siji. Nang Gusti Allah dijawab. Ya, awalam yakfuru bima utiya Musa jajal. Biyen nenek moyangmu awalam yakfuru ana ta lan ora padha kufur. Ana ta lan ora padha kufur. Sapa ahlu Makkah sing nenek moyange gampangane bima kelawan perkara utia kang diparingi sapa Musa Nabi Musa alaihissalam min qablu saking sadurunge Al-Qur'an mestine min qablu saking sadurunge apa jenenge sing paling penak endi ki rujukane sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kae iki sing ana sing perek min qablu saking sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jajal nenek moyangmu dhewe apa ora ngufuri karo apa sing diparingke Nabi Musa ya sedurunge Kanjeng Nabi iki diutus jajal ya nyatane Nabi Musa wis ana mukjizat sing keton, kitab wis diwehi secara gemblengan. Nyatane apa? Tetap mengkufuri. Ya. Haitsu qalu ing dalem dinggon ngucap sapa ahlu Makkah yarhamukillah. Ya, sing biyen maupun sing sekarang ngono gampangane saiki ne. Haitsu qalu ing dalem dinggon ngucap sapa ahlu Makkah sing biyen nenek moyange maupun sing sekarang fihi ing dalem ma'utiya Musa fihi ing dalem ma'utiya Musa bahkan wa fi Muhammadin lan ing dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem Musa nek kira apa wong nang kene Kanjeng Nabi terus sih fihi ing dalem Nabi Musa bae fihi ing dalem Nabi Musa wa fi Muhammadin lan ing dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka kan ngomong tentang Nabi Muhammad, ngomong tentang Nabi Musa, mereka bilang apa coba? Dulu nenek moyang kalian bilang bahwa Musa itu pensihir. Sekarang kamu sendiri juga sama, mengatakan Kanjeng Nabi juga pensihir atau tentang kitab-kitabnya. Dulu nenek moyang kalian mengatakan bahwa Taurat itu adalah sihir, ya. Kitab tentang sihir lah gampangane. Sekarang Al-Qur'an juga dianggap seperti itu. Ku nek sihroni karena wa fi qiraatin yang kita lihat di Al-Qur'an kita kan bacanya sihroni bukan sahironi, ya. Jadi ucapane ya rahmukallah. Ucapane ahli Makkah baik dulu maupun sekarang ngucapin ngene utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan Nabi Musa iku sahironi pensihir karone. Iku nek sahiron. Kalau redaksi teksnya bunyinya sahiron berarti mengatakan tentang sosok baginda Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam serta Nabi Musa sebagai pensihir. Tapi kan wa fi qiraatin lan iku kesebut ing dalam siji wacan sihroni utawi dawuh sihroni. Ya, qiraat sama juga. Berarti boleh awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sihrani, boleh. Maksudnya berarti piye nek sihroni? Ayil Qur'anu tegese utawi Al-Qur'an. Wat Tauratu lan Taurat iku sihroni sihir karuni ngono. Ya. Wis suka-suka mereka ngono. Wong intine arep ngangel-ngangel utusane Gusti Allah. Ndak ada keinginan mereka ikut atau beriman sama sekali sebenarnya. Ya, mergo atine wis di segel cara iku nek dadi ora iso iman ora. Ya, kecuali orang-orang yang memang mendapatkan hidayah Allah. Ya. Tazahara kang saling membantu. Tazahara sing saling membantu. Sapa sahiron iku nek antara Kanjeng Nabi karo Nabi Musa. Nek sihroni berarti tazahara kang saling membantu juga apa Quran karo Taurat. Manane ta'awana dawa ana alife tegese saling nulungi sapa sahiron. Jadi gampangane anu wis kompromi jere ngono, wis kompromi iku. Ya. Saling membantu untuk lebih menguatkan ujare apa jenenge orang-orang kafir iku supayane mereka mau beriman, ya. Kanjeng Nabi sebagai penguat utusan berikutnya, ya, setelah adanya Nabi Musa yang sudah mereka dustakan. Nah intinya kena ora gelem iman tapi kepengin istilahnya mempersulit, ya. Dan wong nang donya iki sing marake rusak ya wong-wong model ngono iku. Iman ra gelem tapi karepe apa? Rusak. Mulane nek wong nek bisa ngilmu akeh sisan. Mergo biasane nek sing sedeng-sedeng iku sing marake ngrusak, apalagi sudah menjadi tokoh di masyarakat. Ya. Wis dadi tokoh nang masyarakat ditakoki masalah-masalah, biasanya akhirnya apa? Jawab nganggo karepe dhewek tanpa dalil. Ya. Maka biasanya wong-wong ngene iku wis kebujuk karo apa kenikmatan dunia oleh pangkat dunia iku. Sing akhirnya orang menyadari bahwa kekurangan ilmunya itu nantinya kalau dia menjawab dengan sekehendak hati akan menyesatkan. Saiki anu akeh kejadian ngono iku. Ya. Mulane rata-rata orang-orang yang masuk Islam itu pentolan-pentolan orang Yahudi, orang Nasrani. Bukan orang biasa. Karena mereka mempelajari umpamane tentang Islam itu mereka sudah ada ilmu tentang Yahudi atau kenasranian mereka. Jadi mereka membandingkan akhirnya, iya bener cara dipikir pangerane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangeran sing begitu hebatnya, pangeran sing gawe langit bumi. Lah sementara Tuhan mereka itu Tuhan yang kelahirannya saja diketahui, itu kehebatnya nang ndi. Akhirnya dibanding-bandingke rata-rata itu orang-orang yang masuk agama Islam itu bahkan pentolan-pentolannya, tidak cuma orang biasa, ya. Mereka wis ngerti disit tentang apa kenasranian maupun keyahudian, ya. Di dalamnya mereka sudah tahu. Waqalu lan padha ngucap sapa ahlu Makkah, baik sing biyen nenek moyange maupun ahlu Makkah sing kurune Kanjeng Nabi, ngucape ngene titik loro, inna sak temene kita bikulin kelawan saben-saben suwiji masing-masing minan nabiyya ini saking nabi loro iku sapa? Iku Nabi Musa karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal kitabaini lan kitab loro yaiku Taurat dan kitab Al-Qur'an iku kafiruna kufur kabeh. Mbok intine iki nang mburi keton saiki. Inna bikullin kafirun. Itu sudah jelas bahwa mereka
dalam hal meminta, dikirim utusan, dikasih utusan, plus utusannya harus dikasih mukjizat, bukan lain ingin mempersulit saja, ya. Bahkan utusannya kadang diminta hal-hal yang memang tidak masuk akal. Mosok bulan kon dibelah, lah iya kon nyigar bulan mbok cara dipikir karo akal kok ora tinemu akal mbok membelah rembulan. Akhirnya be dituruti lho. Se kufur bae wong intine genarep ngangel-ngangel. Mulane sampean pamane dadi tokoh nang masyarakat, ana wong sing model-modele kaya ngono iku ora usah kaget. Ya ora usah dituruti, mburi-mburine ora ndukung sampean ora. Ya, ora usah dituruti modele. Jadi kan nggo contoh kita kanggone umate sing umpamane dadi tokoh nang masyarakat wis ora kaget. Mergo apa? Utusan nek diutus nang Gusti Allah mesti disediani sisan mung suwe ngono masalahe. Jadi sampean ngasuk wae nang masyarakat wis suci nang masyarakat dadi tokoh umpamane tokoh apa lah ya. Nang masyarakat kok ora disenengi wong ora usah kaget. Anu ngono kabeh kan biyen sejarah ngono iku. Ya. Aja terus pensiun, mandek lah, bebelah. Masa yang disengit kanan ngene wis rampung wis. Ya. Qul fa'tu bi kitabim min 'indillahi huwa ahda minhu ma attabi'hu in kuntum shadiqin. Nang Gusti Allah diwarai. Wis nek modele ngono-ngono iku kandhani. Jajal mbok apa tes jajal. Qul dawa sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahum maring ahli Makkah. Nah iki berarti wis mong ahli Mekah pas kurune Kanjeng Nabi pancen. Faktu mongko nekakno sira kabeh bi kitabin kelawan kitab min indillahi saing ngersane Gusti Allah. Gampangane jajal wis tekake kitab sing jerene huwa kang utawi kitab iku ahda luwih bisa nuduhake min huma tinimbang Taurat lan Al-Qur'an. Min huma tinimbang kitab ini maksudnya Taurat Al-Qur'an. Maknane minal kitab ini tegese tinimbang kitab loro yaiku Taurat lan Al-Qur'an. Coba saja datangkan kitab yang lebih bisa menunjukkan dibandingkan Taurat dan Al-Qur'an. Wes nek temenan kowe bisa attabi'hu. Kanjeng Nabi sampai nantang ngono iku. Mongko anut sapa ingsun hu ing kitab. Ing kuntum lamun ana sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh iku shadiqina bener kabeh fi qaulikum yarhamukallah. Ing dalam ucapanira kabeh. Wes nek temenan kowe bisa nekake kitab sing lebih bisa menunjukkan dibandingkan Al-Qur'an dan Taurat, aku akan ikut wis lah. Kalau memang kalian benar aku arep melu nek temenan kowe bisa. Ya, diwarahi nang pangeran ngono, tantang bae ngono. Ya. Nek model saiki wong sing suka istilahnya apa? Modele mirip-mirip ngono iku, nek cara Kiai Zuhrul Anam iku wong-wong sing lah kubus sebelah ikulah bahasane. Itu kalau datang ke beliau bosen nek karo wong ngene iku datang ngejak debat ora ono rampunge karena mereka enggak punya dasar yang kuat. Sudah kasih kitab kosongan ya, wong senenge apa-apa kan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Kasihkan coba baca sudah. Sudah selesai. Ya, kalau enggak puas lagi kasih apa jenenge Fathul Bari Syarah ya kena. Ya. Pasti mereka akan kabur, ora usah debat kesuwen. Ngurusi wong ngene iku, wong intine kepen ngangel-ngangel tok kok. Modele ngono iku. Di anu sing paling pokok bae model. Ya. Langsung nek sampeyan dadi tokoh nang masyarakat ditekani wong-wong ngono iku, wis ya wong senenge kan ngono iku. Pamane ngomong ciri bid'ah, biasanya kan patokane bid'ah apa sing ora sekang Kanjeng Nabi. Wai Al-Qur'an sing asli zaman biyen. Ya jaman biyen sing ora ana harokat, ora ana titike jajal kon maca wis ngono beres. Kan ada ya, ada itu. Nang Google goleki ana Quran yang asli yang belum ada harokat dan titiknya. Bisa maca tak bayar sampean.
Angel kecuali sing wis hafal jenenge hafal. Apa maca surat sing paling pendek, surat An-Nas sing burida kan tenang. Jangan yang itu. Cari yang di tengah atau yang mana yang memang kita ndak hafal. Iku. Diware nang pangeran, carane ngadepi wong ngene iku. Fa illam yastajibu mongko lamun ora bisa nyembadani, ora iso ngijabahi sapa ahlu Makkah laka maring sira doa aka ing permohonanira mau kan faktu ya permohonanmu apa kon nekake kitab bil ityani kelawan nekake bi kitabin kelawan kitab. Kalau mereka tidak bisa memenuhi permintaan kamu untuk mendatangkan kitab, positif. Kalau mereka itu cuma ngomong sekehendak hati tanpa dasar, ya. Ngomong sing orang genah, ora usah diurus wong gendeng gampangane lah, wong gendeng diurus kesuwen. Fa'lam mongko ngerti sira annama yattabi'una angin pestine padha manut sapa ahlu Mekah ahum ing pira-pira hawa nafsune ahli Mekah fi kufrihim ing dalam kufure ahlu Makkah. Lah nek ora iso nuruti apa sing dadi penjalukmu yaiku kon nekake kitab, ngerti ya ndek iku namung nuruti apa hawa nafsu. Kufure iku juga karena menuruti hawa nafsu. Sekali lagi dereng-eleng. Kenapa? Karena mereka sudah merasa nyaman, ya, sudah bisa membohongi masyarakat gampangannya. Terus bisa membohongi masyarakat, mereka sudah mendapatkan keuntungan secara duniawi, akhirnya mereka tidak mau menerima ya petunjuk Allah, tidak mau ya. Iku Nabi, Rasul karo kitab-kitab tidak mau, pokoknya wis nyaman. Ya, mereka sudah sangat nyaman wis, untungnya gede. Ngapain kok nek aku melu Muhammad ya engkonya dadi wong ngisoran lah bebah ya. Itu modelnya kayak gitu. Mulane hati-hati wong nek kebujuk karo donya. Ya. Wong kok dilalah nang donya uripe ketone rezekine kepenak banget iku kudu malah hati-hati lho. Bukannya malah bangga genyo. Bahaya iku malah lho. Orang kok di dunia dalam sisi duniawinya kok dipermudah, itu hati-hati mbok ngasihku ternyata adalah penglulu sekang Gusti Allah. Pokoke cirine nek penglulu jane gampang. Penglulu karo iku nikmat sekang Gusti Allah temenan. Cirine gampang. Ketika kalian mendapat hal yang bersifat duniawi, kalian lebih dekat dengan Allah, itu namanya bukan penglulu. Tapi nek sampean ketika mendapatkan hal-hal yang bersifat duniawi kok semakin jauh dengan Allah, paling enggak merenggang lah gampangane, iku penglulu. Ngati-hati temenan. Ya dadi umpamane sampean ujug-ujug oleh rezeki 200 miliar upamane. Kira-kira sampean kok dadi malah parake karo pangeran, sedekah luar biasa, ibadah ya ora berkurang atau bahkan tambah, iku bukan penglulu jeneng. Iku nikmat pancen sekang Gusti Allah. Tapi rata-rata nek wong kok oleh 200 miliar kira-kira pikirannya apa wae jajan? Ganti mobil. Wis wong lanang bae ganti mobil. Terus ganti omah, termasuk ganti bojo biasanya. Biasanya wong lanang pikiran tekan kono. Lah iya, iku jenenge penglulu nek sampai pikirannya menggontang ganti. Tapi nek ora pikiran, kae yatim piatu yayasane perlu bantuan. Kayak ana keluarga-keluarga tak mampu ditekani di iku. Kayak ana pondok pesantren sing perlu banget sarana prasarana sing kurang. Ngono. Ya kayak masjid kauman tekan saiki urung ramu-ramu. Ngono. Ya. Itu bisa seperti itu namanya apa? Bukan penglulu. Penglulu iku ya bahasanya apa ya? Kaya dikon tapi jane ditarik, ya. Kaya dikon tapi ditarik. Ya. Iku cirine gampang jane. Kalau ketika kita mendapat hal-hal yang bersifat duniawi tambah taate, iku insyaallah udu sing jenenge penglulu. Tapi ketika kita dapat hal-hal yang bersifat duniawi kok dadi malah melenceng, ya dadi maksud maring pangeran, iku sing jenenge penglulu. Akeh. Sing wong-wong niku akeh, ya. Orang menyadari bahwa itu penglulu jan. Ya waman utawi sapa
iku adallu luwe sasar mimman tinimbang wong ittaba'a kang anut atau mengikuti sapa man hawahu ing hawa nafsune man tapi oleh mengikuti hawa nafsu bi ghairi hudan kelawan tanpa petunjuk tetap hudan. Kenapa? Karena isim maksur alif tidak mungkin menerima harokat jere tetap nganggo alamat muqad. Nah iki kasrah muqad dahrah mergo jer si minallahi sanging Gusti Allah. Coba siapa yang lebih sesat dibandingkan orang yang mengikuti hawa nafsu mereka tanpa ada petunjuk Allah? Coba mesti jawabannya la adallu ora ana sing luwih sesat minhu tinimbang man. Ya mereka orang-orang kafir ahlu Mekah itu ya. Innallaha sak temene Gusti Allah iku la yahdi ora paring pituduh sapa Gusti Allah alqauma ing qaum adzalimina kang padha zalim kabeh. Artine al kafirina sing kafir kabeh. Tidak akan memberi petunjuk Allah ya gampangane terhadap orang atau kaum yang zalim ataupun yang kafir. Tapi selama memang mereka kufur terus gampangannya ya. Tapi kan ya ono bae wong kafir sing dilala sebelum akhir hayatnya dia mendapatkan hidayah Allah. Hidayah kan memang hak prerogatif Gusti Allah, ndak bisa diganggu gugat. Nyatane biyen tau tak kandhake ada orang yang sejak kecil tidak pernah menyembah Allah sama sekali, bahkan menyembah matahari, kok ya Allah luar biasa. Di akhir hayatnya dia masuk Islam. Ora tahu jedot, ora tahu sujud maring Gusti Allah, kok akhir hayate oleh hidayah. Sing parahe raja mau, raja sing mangan anake dhewek. Mangan dhewek piye? Dia enggak terima anaknya yang cantik diberistri orang lain. Akhirnya diberistri sendiri. Ora kebangetan, ora tahu sujud, anake dipangan dadi raja sugih gampangane. Duniawine mok wis kabeh oleh gampangane. Sampai sing haram-haram lho anake dhek kok dipangan iku piye? Ya. Akhir hayate kok oleh hidayah. Iku sing dimaksud hidayah memang betul-betul hak Gusti Allah. Sampai Kanjeng Nabi ditegur innaka la tahdi man ahbabta. Sira Kanjeng Nabi maksude iku ora iso awe hidayah maring wong sing mbok senengi. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Akan tapi Allah akan memberi petunjuk kepada yang Ia kehendaki. Ya. Mulane wong ora oleh maido wong liya iku. Mergo apa? Ndak tahu akhir hayat seseorang, ya. Mulane aja terus mengklaim seseorang ahli neraka kowe lah. Wong senenge mbukake ngaurat upama sampean mesti pikirane nek wong sing saiki-saikine senenge mbukake ngaurat kok pikirane neraka tok anane ketane sing swarga dhewek tok wong jare swargane bae sih ya ahli neraka kae ya apa meneh wong pamene apa jenenge cerita dhewek ge pedang ge wis tau nggo mateni wong 7 ngono iku sampean pikirane neraka kae ya ternyata oleh hidayah Gusti Allah terus tobat jajal. Nah sementara sing maido atau sing mencemooh malah mburi-mburian dadi wong ra ngena melu pang upamane kan ya. Nauzubillahi min dzalik aja ngasih lah. Ya. Jadi ora oleh lah. Mulane la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum. Ya, wala nisaun min nisain asa ayyakunna khairan minhunna kan ngono. Ndak boleh yang laki-laki ndak boleh kaum lah ya kaum tidak boleh mengecek atau mencemooh kaum yang lain. Mungkin saja nanti kaum yang kamu ecek menjadi lebih baik daripada kamu yang mengecek atau sebaliknya perempuan juga sama. Intinya nggak boleh mengecek. Ora kudu nek wedon ngecek wedon, lanang ngecek lanang ndak. Sama saja sampean pamane cah wedon ngenyek wong lanang ya padha wae. Ya, intinya ndak boleh saling mengecek mencemooh. Karena nasib orang Gusti Allah sing pirsa ya. Muga-muga kita bisa nyekeli iman kita sampai akhir hayat. Ya, lah kepiye meneh wong barang ngono iku ora ngerti. Nek ora rahasia sih nek wis dingerteni, nggih. Kowe wis oleh petunjuk pamane sekang pangeran, ya. Nggih, faik. Kowe anu ahli swarga. Ya pilih-pilihane wis genah langsung wis ahli swarga ngapain aku arep
karep-karep nyong gena wis ahli swarga iki kan mesti ngono pikirane ya. Nah, tapi nek dirahasiakan kayak gini kan tetap was-was ya, ana pikiran aduh engko mbah sanu ya. Jadi lebih berhati-hati uripe. Ayat. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun alladzina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Walaqad wassalna lan demi yekti teman-teman jelasake sapa ingsun maknane bayanna tegese wis jelasake sapa ingsun lahum maring ahlu Makkah al-qaula ing ucapan maksudnya Al-Qur'ana apa yang terkandung di Al-Qur'an. Al-Qur'ana tegese Al-Qur'an la'allahum ya sungguh sudah aku jelaskan sudah aku zuhirkan sudah aku apalah dijelaskan apa bahasa liyane ya tentang kandungan Al-Qur'an yang mestinya la'allahum menawa ahlu Mekah iku yatadzakkaruna padha ngalapi tutur sapa ahlu Mekah. Maknane mesti yatadzakkaruna apa? Yatta'izuna. Tegese padha nampa pitutur sapa ahlu Mekah. Nek wis gelem nampa pitutur fayu'minuna mongko padha iman sapa ahlu Mekah. Wis dijelaske lho. Iki mau wis padha doa akhir tahun urung? Urung ya? Iki berkilah doa akhir tahun ya mumpung urung maghrib. Engko ya, engko tak rampungi sedurunge maghrib iki. Doa akhir tahun iki akhir tahun lho, kelalen lho doa akhir tahun. Aku wis mau sibar salat asar ya. Sing mimpin sapa ngono langsung bar iki terus doa akhir tahun Mbak yang langsung. Aja selfie disit langsung doa. Akhir tahun penutupannya jadi kan apik ngono ya doa akhir tahun. Soale nek wong-wong sing pancen nang Gusti Allah dikersake iman ngene alladzina utawi wong akeh atainahum kang wis maringi sapa ingsun ing alladzina alkitab ing kitab min qabli saing sadurunge Al-Qur'an. Kebetulan ini orang-orang ini maksudnya itu istilah isi menangi zaman kitab Taurat isi ono atau kitab Injil isi ono ya min qabli saing sadurunge Al-Qur'an. Ayat Al-Qur'an itu tegese Al-Qur'an hum ya alladzina bihi kelawan Alkitab iku yu'minuna iman kabeh. Kebetulan mereka ini dengan kitab sebelumnya ya beriman. Basa Kanjeng Nabi diutus karo nggawa Al-Qur'an juga beriman, ngono lho. Aidan hale maneh. Ayat iki temurun gara-gara atau diturunke meng sapa? Nazalat tumurun. Apa ayat alladzina atainahumul kitab fi jama'atin ing dalam kelompok wong akeh aslamu kang padha mlebu Islam. Sapa jamaah atau alladzina ya kena alladzina atainahum sama minal yahudi saking wong Yahudi. Contoh ka Abdullah bin Salam kaya Abdullah bin Salam. Ini contoh yang paling sering kita dengar kalau di Al-Qur'an orang-orang yang kebetulan menangi kitab sedurunge Al-Qur'an terus sampai urip zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka beriman pasti contohnya siapa? Abdullah bin Salam mesti ya. Wa ghairihi laliane Abdullah bin Salam ada teman-temannya yang lain maksudnya. Itu yang dari Yahudi. Wa minan Nasara lan saking pira-pira wong Nasrani. Ya. Qaddamu kang wis padha dhisik sapa Nasara minal Habasyati saking wong Habasyah iku Ethiopia. Ya, Habasyah iku. Dadi wong ireng-ireng iku. Ya, ireng iman mending daripada putih ora iman ya oleh hidayah pangeran ya memang kulitnya kayak gitu ya wis ra apa-apa ya. Wa minasyamilan sanging Syam. Syam iku termasuk daerah
Suriah Raya ya, atau bahasa itunya kalau kalian lihat di itu Levant ya namanya, itu Syam. Itu termasuk nang kono no Palestina barang iku termasuk orang-orang Nasrani yang kebetulan di zaman sebelumnya Kanjeng Nabi karo kitab Injil ya iman, basa Kanjeng Nabi rawuh dadi utusan, mereka juga iman terhadap Al-Qur'an. Itu orang-orang Habasyah dan Syam. Ya. Wa idza yutla endi mau? Wa minasyamilan saking Syam ya wis tekan kono disit sampean kok men kon ndonga apa akhir tahun ya apa ana sedikit iki. Oh iya ding. Wa idza yutla lan tatkalane den wacaake. Wa idza yutla lan tatkalane den wacaake alaihim ing atase alladzina atau jamaah mau sama. Apa Al-Qur'an qalu cirinya kelihatan. Mongko padha ngucap sapa alladzina ngucap ngene titik loro amanna iman kita bihi kelawan Al-Qur'an. Mereka terhadap kitab sebelumnya iman. Ketika Al-Qur'an datang dibawa oleh Kanjeng Nabi dan dibacakan kepada mereka, mereka pun mengatakan aman nabi. Mereka yakin betul innahu satamane Al-Qur'an iku al-haqqu hak nyoto min rabbina saking pangeran kita. Inna satamane kita iku kunna ana sapa kita min qablihi saking sadurunge Al-Qur'an iku muslimina Islam kabeh. Maknane apa? Muwahhidina tegese padha nyuwijake kabeh. Itu ciri orang-orang yang mendapatkan petunjuk Allah, bukan orang-orang yang zalim, orang-orang yang tadinya Yahudi, orang-orang yang tadinya Nasrani tapi masih berpegang kepada kitab yang asli. Ya, mereka iman dengan kitab Taurat, iman dengan Injil. Ketika Kanjeng Nabi diutus, mereka pun mengatakan iman kepada Al-Qur'an, kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku cirine wong sing oleh hidayah. Ulaika yu'tauna wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim.